Aceh. Tangko bocar ruwet. Abelang, sing DBRI, sing DBRI abelang. Abelang sing DBRI, abelang sing DBRI, sing DBRI, sing DBRI abelang. Abelang, siapa nak? Anaknya Maeda. Ning lamuna masih sok kelingan lagi Mama Indah. Arep perpisahan Mama Indah. Ning bendungan karet rambatan kulon. Kita wong loro nok citra bareng ketua. Nok citra. Nangisi nasib bos Malaysia sing lagi dilakoni. Hubungan cinta bos Malaysia ora direstui bos Malaysia. Masalah harta bos Malaysia sing dadi persoalan. Wong loro akhir pisahan. Mama E cuma sih.
benci mawe Marcelino, gandulan ing ati mawe Marcelino, mung sayange ora dadi siji. Mamae Marcelino, mamae Marcelino, Bunda Alvin, Bunda Alvin, Bunda Alvin, Bunda Alvin, Bunda Alvin. Mamae, hah? Duh mangkenen temen mamae Citra, rasane wong lagi kepengen tresnane kaya bulan ning lamuna masih sok kelingan kelingan lagi waktu perpisahan opisraya cuma siji gandulan Production.